loh, lotak-lotak loh. Wong ngamuk apa-apa ya. Jalan iki. Oh, iki ya dalane tibake. Dalane iki lho, Bos. Ah, dalane wong ini iki. Wah, anjlok sik iki. Iya. Ora enak suarane. Hilang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik nih neng channelku, Bos. Keluyuran neng sawah, Bos. Iki aku neng sawah, wis sawah tanduri jagung, Bos. Tanduri jagung, enek tanduri apa nih iki? Tanduri pari nih iki dilungkas. Nah, iki keadaane ngene iki, Bos. Jolali dukung channelku, subscribe, like, muga-muga lancar rezekine, lancar usahane, sehat walafiat sekeluarga, Bos. Kan kene, Bos iki. Wah, kene kaya ngene iki lho. Dalane kaya ya dalengane ya kok enak iki. Tak mubeng-mubeng kene. Lho kaya ngene iki lho, Bos. Daerah kene tuh jatine ya gede-gede ya kan. Jatine gede-gede daerah kene. Iki parine ya ora enak wisan. Urung tandur neh sik gawe pinian, Bos. Kalau piniane ijo lho, Bos. Sik ijo-ijo piniane. Nah, ini tak delok kene. Iki apa nih? Kaya nek omahe, Bos. Kaya nek omahe nek kene. Waktu rene. Tiba ora ana apa-apa nek blas kene. Bisa singgang tak kan? Singgang enak ya Allah. Kali ini serap banjir, orang yang apa-apa belas ini daerah ini. Loh ini ya, Bos. Apik, Bos, merajak ini. Ini loh, Bos, parine merajak bentuknya apa ini? Harus dirabuk bisa nih kanan ini lepas. Nah, tak sudah nih ya ini. Ini kita hari ini calon winih, Bos, dilungkas ini ditanduri. Nah ini loh, Bos. Tak delok kene enek komplotak enek sarpringnya apa lho. Ya ini nang kotak-kotak apa lagi? Wah, nek manuk barang nang kene. Nek dalane ora munggah.
Dalane enak ora iki, medun. Wah, banyu tok tiba ya kan. Nah. Oh, enak suara apa ya, Bos? Anu. Nang surfing lho, lotak-lotak. Tuh, Bos, jalannya ora enak kali. Sekali ini isek banjir ukur-ukur gini. Ya, bisa nandur pari. Yuk, tidak loncat-loncat, Bos. Oh, apa lagi? Gimana, Bos? Belum ora? Loh. Lontak-lontak, Bos. Wong ngamuk apa-apa ya. Jalan ini. Oh, iki dalane tibae. Dalane lho, Bos. Ah. Dalane wong ini iki. Ya, anjlok sik iki. Iya. Ora nek suarane. Hilang. Alah, tiba suarane kok mlotake tak kira apa. Masa ya ini pringe ngerik ngono. Heeh. Coba ning sawah iki. Ini harga jembatan ngono enggak? Darurat. Heeh. Iki di sing dal apa ditegangi dhewe iki? Didal kan ndang dirampet kayak iso. Ora nek. Lah kae sapa lor kono kae? Ora gelem. Kayak untuk anu Pak perang bobot iki. Pinggir-pinggir kali perang bobot. Adine perang bobot. Garapane angel jare. Oh. Kae sing ae taune sing nuku sing rombongan akeh ngono kae. Heeh. Sik tawane punya yo ora ngendali. Aku duwe kanca. Omahe tulung kono. Lanjaran. Ah ya digawa ning anu ngono kae. Nek lanjaran saiki ora pati. Pokoke jontek ngono to. Heeh. Iya lho tawane ora wae. Kok iki ngepak-ngepek ngono kecil. Kabeh kan minta ngomong. Lah ya. Iki nek cara anu masuke ning Mas apa? Anwar. Iki nek awakmu nandur melon apa nandur anu ya mending. Aku kok kulon suwen terakhir randang cair. Coba sing gawe jembatan iki. Jembatan antar pulau iki. Sing gawe jembatan antar pulau, antar pulau sawah lor karo sawah kidul iki, Bos. Lagi ngalornya sapa enggak? Kene enggak? Oh. Double oke hae ben awet. Anu wis ngating kan. Heeh. Engko graji ya men. Oh iya ya. Heeh. Ini sekarang dijak-jakin karo Ora ngono nggo graji circle kae. Nguat sik, Bos. Ngewangi Pasigun to? Enggak. Pasigun. Lah kene kono mulek nggih. Oh alah. Tanduri jagung tiba wesan. Heeh. Kalau untuk belajar kapan kae. Sampai sampai semurung dong. Wah, keringe wakeh jane iki. Wakeh.
Aku mengikut kita. Tak dulu yang naik ulur pada ya. Sing bae sehat yang sawah iki. Heeh. Ya nang ngendi iki grup bosmu? Aku ket sampingnya pernah Semanding, lepas Semanding. Semanding? Apa iki anu? Omah. Kok laut kok jadi. Asalnya musola. Heeh. Lima. 5 musuh 5. Oh, 5 bulan. Heeh. Jane gorong-gorong iki. Kene ana ngendi iki bodonan? Yang piang. Ketoknya bodo putih lho. Heeh. Lekas gawe ta? Kalau nang MTS nih ketok. MTS. Oh. Mungkin kan? Oh, anak Gapura kae ta? Hah? Gapura kae. Iya paling kita pura to. Oh, gawe gerbangnya lah. Heeh. Kayak gambar. Heeh. Lah tak kira kan ditutup ngono mane. Ini ditutup musnah. Mane kan enek SBC to kae. Iya. Heeh. Rambut gambar. Kayak gambarnya kok ono kuwi jalan. Heeh. Akal kan di paran. Kono lho, ning kono lho. Apa ning kono enggak? Oh iki. Heeh. Lah motor mana ngendi? Luar. Ora iso ngidul. Luar udah sawah lho. Heeh. Banyune sik mili ya kene. Orang ngaret iki. Orang ngaret sik. Orang ngaret. Oh, enak malah. Mulai wis wareg dhewe. Lho Bos, wis ana bodho boleh layangan sore-sore. Lho, kowe iya kaya ngene lho Bos. Parine wis ora enek di ngumpulne layangan. Oh, enak. Mata. Oi. Oi. Mata. Oi. Mau ompeng nyoteng wong arit. Piye, sukete iso ijo ora? Lepas hari sore ini jangan gini. Lah wis mulih piye? Saya ngumpulin layangan jangan gini Bos, loh. Layangannya diumpulnya loh. Loh. Yo, ngumpulnya Bos.